Oh iya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adem-adem nang mburi wis kabeh mengkeret. Kok mburi sok lomba-lomba cepet-cepetan pipis. Selamat malam sugeng dalu. Kunjuk dumateng bapak-bapak ibu-ibu ingkang saking Disbudpar Provinsi Jawa Timur, tan kantun ugi Bapak Ibu DPRD Provinsi Jawa Timur dan juga warga Celaket. Terima kasih, matur suwun dalu menika sampun percaya kalian Budi Wijaya. Ditanggapno ngeten niki seneng nggih Bu nggih? Ngoten nggih. Niki munggo niki seminggu pisan ngeten setuju. Terus Bu Wiwin ngeten, arek-arek enak, awak iki sing kemeter jarine. Coba nang telu Mas. Mangan kupat se enak lepet, apa maneh gawenane ning Siti. Aku seneng diundang nang Celaket, apa maneh manggone nang Yayasan Bima Sakti. Terima kasih Bu Wiwin Sumrambah. Anget-angetan. Sego sapira? Sego jagung iwakmu jair wong sing ngedung calon DPR. Si seniman dolor kudu dipertahanno, mergo liwat seni iso jonjong martabat bangsa. Harmonis bersinergi seniman karo pejabat sing reksa supaya iso harmonis bebarengan mahakarya. Semakin canggih seiring perkembangane jaman, mula kanca lodrok kudu tuntut kabeh pelaku seniman kreatif lan inovatif bebarengan
Butar Provinsi Jawa Timur uga disengkuyung DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki mertanjakmu kepingin kabeh nyengkuyung supaya bangsane adilan iki bukti kepeduliane pemerintah daerah kanggo ngelestarekno seni budaya. Kanggo ngedukasi generasi bangsa uga melok mengangkat perekonomian. Wah kalosone cak dilempet-lempet nek iso ayo digolong nasibe bangsane Bu akeh sing morat-marit nek sampean iso Bu monggo ditulung. Ayo molong parine cempo ayarane kurangan tali. Ayo nolong sak padha bangsa ganjarane ketemu mburi ayarane cak kurangan tali ngamek tempe tinggo wadah barang ganjarane ancen ketemu mburi nek dono wewe ayo sing ikhlas nyangking kelaras gawe buntel telo ana jaran kok mangan sego nek peno ikhlas nyenengno atine Gusti Allah besok-besok mesti nemu swarga. Amin. Matur suwun sanget terutama warga Celaket niki berlimpah ruah niki kuwatah sanget mriki. Ngeten niki wujud kepedulian pemerintah daerah kare wargane. Seneng disenengno. Ditanggapno ludruk budi wijaya. Kados ngeten niki kedah dipertahanaken. Termasuk bapak-bapak dari pemerintah daerah, DPRD provinsi ini sudah menjadi pelestari seni. Saenak-enake seni, saenak-enake ludruk, nek gak ono sing nanggap ya kecut.
Matur suwun sanget. Monggo saking ludruk niki saged dipadosi tulodo napa? Conto napa sing saged digawa? Eling donya niki donya sing empun tuwa. Akeh prawan sing dadi randha. Akeh randha sing nglairna putra. Akeh putra sing wani karo wong tuwa. Akeh wong tuwa sing gak kuat penggoda. Ana masjid, ana gereja, ana pura gak gelem sapa. Sing disaba malah omahe germo. Dijak sembayang mesti semoyo. Senengane napa? Senengane niki adu petik totoan niki cerita. Sing meneng niku biasane rumangsa. Tapi sing guyu niku kulino. Cerita, crit-crit tapi nyoto. Ayo Cak, tancepno maneh Cak. Ludruk niki nyancane enak napa malih jula-juli. Dipangan sore ya enak. Dirasakno bengi ya enak. Dirasakno setiap waktu mesti enak. Napa maneh nang celaket adem-adem ngeten niki. Tambah enak. Pokoke nek iki nek budal karo bojone nggih alhamdulillah. Dene sing durung duwe bojo ya masalah. Kembang sokon napa bedhok aja disowon pegawe negeri nek tuwek oleh pensiun seniman ludruk nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turulan mangan disogo sego jarene iku pantangan bareng dituki lontong telung ebor doyan paling enak nek dadi seniman job-joban akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya juragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane timbang ngene aku usaha dhewe buka peracangan gak sepiro gede wong kayane kenek diitung dhewe sing penting dadi juragan ae dadi juragan aku soge kendel wingi nang Malang aku kula apel dhuwitku akeh tak tumpuk kandel saiki dhuwit entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat porong karas ditinggal awe-awe sing ngedung kan
Dalu niki Budi Wijaya tidak tampil dengan biasanya, tapi luar biasa. Bahkan ini ada artis biduan yang luar biasa, baru turun dari Juanda. Biasanya orang naik Lion Air sudah biasa, Garuda sudah biasa. Ini naik Emprit Airways. Siapakah dia? Biduan kita tampil ke atas pentas, Wanto Tekul. Aduh, selamat malam Celaket. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruwamene Mas Rasa. Apa? Sik mikir baterai entek kaya. Semangat luar biasa. Semangat luar biasa Mas Rasa. Warga GT esuk wis nunggoki nang kene. Masalah, aku akeh demen jebeber. Temenan nang mburi kono mang wis ngelombruk kabeh wisan. Ngelombruk nek kaya ngene iki semangat ya Allah, luar biasa. Ojo sampe kalah semangat karo warga Celaket. Bener Mas Rasa. Apa maneh awak dhewe iki penghibur. Betul. Mbasi keteren tetep kudu semangat. Tetep semangat. Apa maneh masalah nang arep aku nyanyi ngene sawen nang temban. Lah iya, mumpung nang kene. Lah, ayo tuku dawet diwadahi kelaras. Cakep. Warga Celaket kabeh muga-muga seger waras. Apa omah? Tuku dawet diombe nang pinggire sumur. Cakep. Warga Celaket muga panjang umur. Tuku dawet lalape nanas. Cakep. Muga-muga warga Celaket sing duwe utang kabeh lunas. Sing muni amin iku wis jelas utange akeh. Tuku dawet Mas Rasa tak ombe aku ketiban ondo. Cakep. Main nang Celaket muga-muga aku mulai nggawa rondo. Lha? Lah apa? Gak kontok aku ya iya. Kon yo arep, Pak? Iya. Lah kok ora nang kene akeh rondo. Sawen nek ngomong rondo ngono. Lah iya. Apa nang kene iki polahe wong kene iki anake akeh-akeh. Heh? Kok anake akeh wong kene iki? Anake akeh mergawane adem. Sering berbudidaya luhur. Iki jenenge UMKM mandiri. UMKM mandiri sing artinya apa Mas Rasa? Ya usaha mikro kecil menengah mandiri neng omah. Oh. Gak ngenteni biaya. Oh. Sekali produksi langsung 15. Sik, mau pikir wong kene iku petik ngono. Sekali produksi 15. Lah iya, omong nang kene iki. Apa? Panjenengane Bu Wiwin ya sik sik neng kene. Si orang kene semangat, luar iku biasa. Joget-joget, ya nari-nari. Mm-mm. Bu Wiwin, I love you. Luar biasa Bu Wiwin. Lah iya, Istimewa. Asma Kinarya Japa. Asma Kinarya Japa sing maksude apa? Jeneng minangka donga. Oh, ngono ya. Iya, ana maknane wong biyen ngekek jenger ngekek tenger anak, iku gak mungkin gak ono artine. Mesti ono artine. Jelas ono artine ya. Contone kaya aku, rasa. Ro iku ragane kuat. Ragane kuat. So iku solahe akeh. Dadi rasa iku gak kentekan akal. Oh, ngono. akeh. Iya. Nek sapa aku Wanto. Muni aku kelakep-kelakep. Adem lho. Kakean kopi adem ngono. Wanto. Wan iku telek. To iku wadah. Berarti kon wadahe telek. Mau pikir aku sapi teng. Kancane aja aku tok lho. Apa? Bahasa awakmu ya kudu cerdas. Loh, dagelan saiki dituntut cerdas. Ya. Zamane milenial. Ya dong. Kon saiki tak kei PR. PR apa? Iki ana panjenengane Bu Wiwin. Bu Wiwin. Sik seger. Sik menanti Budi Wijaya paling kok sampai buyar biasa Oh, jelas. Mang janji pokok seminggu pisan kok ning kene tanggap lodruk. Nggih, muga-muga Bu Wiwin nggih. Saminggu pisan Budi Wijaya ten mriki. Alhamdulillah adem. Amin. Kowe ana artekno asmane Bu Wiwin Asma Kinarya Japa. Lah. Bu Wiwin ambek aku CS kentel.
Bapakne koncoku dolen biyen. Berarti kon ngerti artine. Ya ngerti, bapakne ben tau cerita ambek aku. Cerita ya Anane apa? anakku jenenge Wiwin. Sing Ah, apik. ayo wis. Siap disiapno lho ya. Atik elek. Potong kuping. Potong kuping. Wiwin. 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 Terdiri dari 5 huruf WIWIN. Mbleset titik, untumu dicoplok situk. Oke. Wis Wong jelas. Wiwin bapakne koncoku. Ero artine. Artine ro. Huruf pertama W. W. Ayo. Wanita baik hati, istimewa dan tidak sombong. Dia adalah Wiwin. Wiwin, Wiwin, Wiwin. Kon tak kandhani. Apa? Dagelan meneh ku nek ditarap nang alam kubur. Apa? Sing diantem dhisik iku cangkeme. Saweran jarene iku lho saweran. Lambemu Nang iso. alam kubur ditakoni malaikat saweran. Sing pertama W, sing kedua I. Ya. Iman dan takwa menjadi pondasi dalam kehidupannya. Siapa lagi kalau bukan Bu Wiwin? Wiwin. Mau karepe 100. Hmm. Berhubung apik, jangkep 500 biasa. Aku Nah yang ketiga W. W. Ya. Walaupun posisinya sudah di atas, memiliki jabatan, tapi beliau tetap andap asor pada rakyat cilik dan selalu mencintai rakyat. Tepuk tangan buat Bu Wiwin. Sing keempat Apa? I. Ikhtiar dan selalu berdoa, yaiku Bu Wiwin. Kanggo majokno rakyat. Nage masyarakat. Sing terakhir iki hati-hati lho iki. Sing terakhir. Iki munu penentu. Loh iya. Kira-kira iku kok munggah rene apa enggak iki penentu iki. Iya. Ya. Terakhir N nalika bengi iki munggah nang kene nyalami dagelan tambah istimewa. Hidup Bu Wiwin. Hidup Bu Wiwin. Hidup Bu Wiwin. Pokoknya- Hidup Wiwin. So. Apa? Oleh aku ngerancang kit wingi berhasil, so. Apa? Oleh aku nulis kit wingenane, so. Aku kit buka ngene ngono. Ngejer kon. Keliru titik apa gak dor. Kon salah titik kon ambulan teko kon kok. Bu Wiwin, makasih. Sebelah Bu Wiwin ya wayu nyanyine mang enak mang sore. Tapi iki mang Bu Wiwin WA nang aku. WA apa? Mas Roso niki kula paringi Heeh. Mas Wanto niki 1 juta. Ya. Sing 500 kangge sampean, sing 500 kanggo Wanto. Oh, ngono ya. Oleh 1 juta takon. Oh, ya lali so aku so. Oleh piro? Mang Bu Wiwin kan cerita aku ngene, Petuk. Ya apa ya apa. Wanto tolong kok ambek sampeno nang rasa ya. Heeh. Iki oleh sangu yo gak akeh ngono. Oh ngono ya. Aku tetep yo kekno rasa ngono. Pak Bu Wiwin ngomong ngono. Bu Wiwin ngomong ngono. Ngomong ya apa? Wanto arek ganteng blaem. Mblah apa? Engko tolong sampeno nang rasa barang iki gak iso ngkei langsung. Sungkan ketok wong-wong kok dikira apa jenenge ngono ku ngarani? Pamer. Ya. Heeh, ngono ku Bu Wiwin kan gak seneng ngono-ngono iku. Oh, wong iku apa iki jenenge seneng merendah. Iya merendah Rendah hati. tembak treser. Heeh. Engko sampeno ya Wanto. Nggih Bu, aku ngono. Iya. Sing penting ya siji engko pokoke rasa ngomong jenengku Wiwin gak ono 100. Jawabane pokoke Pokoke Wiwin. Pokoke Bu Wiwin. Pokoke Wiwin. Masuk. 100. Ya. Heeh. Saiki kon tak takoni. ya. Bagus anake sapa? Anake Bu Wiwin. Alhamdulillah, terima kasih Bu Wiwin. Pak Rambah bojone sapa? Bu Wiwin. Matur suwun sik Bu Wiwin. Terima kasih Bu. Ayo ngono. Ibu cantik deh. Anggota DPRD Provinsi Jawa Timur teko PDI Perjuangan sapa? Bu Wiwin. Lah iya. Matur suwun maneh. Matur suwun Bu. Aduh, muga-muga Bu tambah kathah rezekine. Amin. Pira iki Mas? 300. Oh iki jek 700 so. Aduh akeh. Wis aku yo saking cintae mbek Bu Wiwin ya. Iya. PNKB. Heeh. Aku mos so. Iya. Masalah aku dhewe ki yo
sangat mencintai Bu Wiwin. Ya kudu ngono. Pengen kabeh. Ya. Sementing jawabane kudu Wiwin. Bu Wiwin. Ya. Saya kan tak takoni. Ya. Duwe ambek Bu Wiwin kon melendi. 500 lho, So. Oh iki jek 700 lho, So. Jawabane kudu Wiwin. Engko nek tak jawab dhuwit dijaluk. Engko nek tak jawab Bu Wiwin entek. Iki jek 700 lho, So. Apa rek? Kon duwe ambek Bu Wiwin melendi. Dhuwit karo Bu Wiwin. Melendi. Aku iki wis diwakili Bu Wiwin nang pemerintah wis sejahtera kok. Iya. Gak ngereken. Tetep Bu Wiwin. Bu Wiwin. Iya. Nah, Mateng aku rek. Mateng burung. 1 juta ya tak saiki dhewe. Bu, burung ya Bu, kula yo napa ngeten nasib kula, Bu? Oh, Bu Ani. Bu Kartika. Kok Bu Kartika wayahe iki engko? Bu Kartika kok dadine ngene? Bu Kartika. Bu Kartika luar biasa, terima kasih Bu. Sik betah melek. Sik betah melek. Sapa kae dhuwit Bu Wiwin nang? Sopo kok? Wah, kon ra melok nyoblos. Aku nyoblos sumpah ya nyoblos. Malah aku nyoblos Pak Rambak gak dadi yuk. Pak Rambak sing sabar ya. Aku wonge talaki sampe sobo. Ngeleki apa? Ngelai Pak Rambak mbek Bos Gondol. Tim sukses ya awak dhewe iki ngawur. Kok nyekel dhuwit, Bang? Sing nyekel dhuwit. Ya. Wanto. Sih, endi? Tok, ndi to? Sing nyekel dhuwit sapa? Aku gak nyekel duit. Ta, Sok. Gak nyekel aku iki. Temen. Temen ta? Masa kowe sing nyekel iki lho. Wong sing nyekel dhuwit. Iya, iya. Ana sawah disamper bledek lho ya. Bati samur bandak gak nyekel temenan, gak nyekel. Ari kalau sing nyekel. Oh, angel temen arek iki Sing kacau curut. kacau iki. Curut iku lho sing Gak gawa. nyekel kok lho, gak nyekel lho. Gak nyekel dhuwit. Gak. Gak nyekel. Bu Kartika sing nyekel. Kaget aku. Wong donya. Kaitane. Wong donya padha ilinga. Wong donya. Wong donya. Ya, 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 ya. Padha ilinga. One, two, three, four, Wong donya padha ilinga. Wong donya. Wong donya padha ilinga. Iki jaman tuwa. Ayo anembah marang kuwasa. Iki jaman wis tuwa. Ayo anembah marang kuwasa. Yeah, yeah, yeah. Yo, yo, yo. Yeah, yeah, yeah. Ho, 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 ho. Wah, ha. Wong donya. Wong donya. Wong donya padha tobat. Wong donya. Wong donya. Wong donya. Wong donya padha tobat. Iki jamane wis tuwa. Muga-muga entuk suwarga. Jaman tuwa. Ndang tobat supaya munggah suwarga.
Iye iye iye. Yo yo yo. Hey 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 hey. Hei, hei, Bos Rambah. Bos Rambah, rene nanya wero. Hei, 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 Bos Rambah. Iya ya. Bos Rambah, rene yo nyawero. Nek gak nyawer kebangetan iki ado. Jombang kene lah mesti ado. Motorku man kene paku. Nambah lo 50.000. Ye ye ye. Yo ye yo ye yo. Yo ye yo ye yo. Yo ye yo ye yo. Ayo mo. Eh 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 eh. Oh, wong donya. Wong donya kabeh kudu eling. Kudu waspada mergo dunyane iki wis tuwa. Aja pondo padha balapan golek rondo. Kerja sing rekoso. Sing rekoso, sing sekara, Sekara. sengsara so. Mergo alame wis gak karu-karuan. Iya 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 to. Gelek bodo dunya yo angel. Iya iya to. Urip sepisan yo dipekat karo bojo. Iya iya to. Meneh esuk kene iki ge bayar BRI yo opo? Kok setaji? Odok-odok BRI kon iki nduk kene iki ditekakno. Sapa ngarani dicelukno? Diundang nang kene maksudnya Cak Taji ngono. Diundang kok mulai nggawa ambang. Kok pikir bancaan ah? Lho ya apa? So. Apa Badane? Nggih. Wah. Wah, paling parambah, banku bocor ngono. Wah, yayahe kancane Pak Rambah. Menemben ngene gak? Awakmu. Aku iki lagi lah. Bumi Matur nuwun. Eh, Aku disawer. Aduh. Matur nuwun. Heh. Kok glodak-glodak? Kacau. ketoke iku isine iku mas batangan niku. Iki Mas jelas. Kok glodak-glodak iki mas batangan niku. Kon iki lho. Kepengin ro? Ya iya sik kancane dhewe. Kon kepengin ro? Ya dong. Kepengin ro? Ya. Ya aja. Lho. Modelmu nek saweran brengose mekekar. Njelaprang. Lambene etes. Toh. Saiki kon kudu eling. Lah apa? Ini apa? Awakmu dina iki lak patrol karo aku njaga desa. Oh, menjaga desa apa Ya, menjaga desa. Kalau kamu menjaga desa rutin, ya toh, tanpa ganggang, itu termasuk dadi pegangan bekerja. Sik ta, tanpa ganggang iku apa? Maksudmu ya apa maksudmu? Maksudmu ya apa? Maksudmu ya apa? Maksudku ngene harus Ya apa? rutin. Aja sampai sewengi metu, sewengi gak iku tak ganggang. Oh, ngono ah. Ya. Jadi harus rutin. Nek rutin itu menjadi pegangan bekerja. Ya. Iya tuh mana saiki golek pegangan angel lho toh. Oh iya. Iya, Sa. Lah saiki aku karo awakmu jaga desa patrol. Ya, kan penak. Awakmu melok taga. Melok taga. Kon menemben ate ngomong sikatono Ji ambumu Ji. Ambune lho. Ambune sapa? Ababku ta? Ya. Ya ora iso. Oh iya. Melowete saiki sepatuan. Wah, aku kok. Tak joke gombol Pak Sumrambah iku lho boleh ngono. Lho iya wong iki jek kenane ditukokno. Ngenak-ngenakno. Wah, wayahe kok mlebone omah ngundang. Waduh. Mlebone omah. Guyon sak wetengku senep Guyon ndi kon? Aduh. Iku. Wis saiki ngene. Ya apa? Ayo mel aku jaga. Nanti. Lho nek desa kok.
Maksudnya nang pojok-pojok desa. Iya iya. Ya, ayo. Ayo, saiki ayo budal to ya. Ayo. Awakmu ngulono. Iya. Aku tangitan. Oh, sewang-sewangan iki. Kok sampe kelebon wong unjuk rasa sih gak bener. Oh, ngono ah. Dijogo si temen. Ya. Ya. Ayo budal. Ayo. Budal.